kinanten raos welas asih soho ngagungaken asmaning Allah Pangeran Dat Kang Maha Suci mewah mangayuhayuning sesami sarta nguri-uri kabudayan Jawi kang adiluhung sawetawis nuwun keparenga kawula mangruwah pradhataning pasamuan rina kalunggahan piniji keparenga nuwun kawula ingkang kapitedan mbuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning pandha ing hari piniji kunjuk sagunging para lenggah para pini sepuh aji sepuh ingkang hanggung-gunggung mestuti dateng kridane ing kautamen pantes lamun to pinundi pundi mewah paran para panekaring praja sentananing negeri ingkang mongko akarya songsong agung jejeging adiling kang sinuba subeng pangkurmatan datan kantun sagunging para tamu kagung sekalian garwa ingkang winantu ing bagya mulya dalah ingkang dhaat simudarsana kanthi tinarbuka ngatur kalenggahan piniji sumangga nuwun ing mangke Angga Kurnia Ardi maringi mas kawin dumateng calon istrinipun Nur Khotimah awujud seperangkat alat sholat perhiasan emas 11 gram kalian arto 1,000 sekawan welas rupiah sampun kabayar tunai dene para-para yang badhe paring pasak jamati Joko Bumangi jenggo Bapak Samiran saking Dumpul di Sumberjo Kecamatan Kerjo kalian Bapak Cipto Suwarno minangka sesepuh dusun Bandungan Desa Kudo Kecamatan Kerjo. Namun saat ini pun ijab kabul kalampahan kematur dumateng Bapak Suwaji panjenengan minangka wali nikahipun Mbak Nur Khotimah panjenengan badhe nikahaken putri panjenengan piyambak napa dipun wakilaken Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Pak Naib, kula nyuwun panjenengan nikahaken putra kula Nur Khotimah pikantuk Angga Kurnia Ardi kanthi mas kawin alat perangkat sholat seperangkat alat sholat perhiasan emas 11 gram kalian harto 1,000 sekawan ulas rupiah sampun kebayar tunai dene kelampahipun nyumanggakan dumateng Pak Naib. Bapak Suwaji, kula tampi pasrah panjenengan, makili panjenengan, nikahkan putri panjenengan, Mbak Nur Khotimah pikantuk Angga Kurnia Ardi, kanthi mas kawin seperangkat alat sholat, perhiasan emas 11 gram kalian arto, 1,000 kali heus, kawan ulas rupiah sampun kabayar lunas. Kula tasih nyuwun panjenengan donga panjenengan supados kalampahan kula mangke, makili panjenengan mlampah sae mboten wonten aral setunggal punapa. Para Bapak Ibu berengkap dihormati, monggo kita awiti ijab kabulipun saudara Angga Kurnia Ardi kalian saudari Nur Khotimah kula nyuwun kawi katusan panjenengan sepatah sekalampan ijab kabul mangke melampah sae khusuk lan khidmat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ya ayyuhalladzina amanu usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fajal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wa'lamu innan nikaha sunnati wa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Fattaqullaha fin nisa fa innakum ahadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Para bapak ibu, para yang kami hormati, langkung-langkung mempelai berdua, walaupun para saksi-saksi, monggo kita sarang-sarang aturakan syahadat, tiba lajengkan maus istighfar kaping tiga. Ashadu an la ilaha illallah, wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahal azim. La ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bagus Angga Kurnia Ardi, saya nikahkan dan kawinkan untukmu Nur Qotimah binti Suwaji yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin, seperangkat alat sholat, perhiasan emas 11 gram dan uang 102.014 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Nur Khotimah binti Bapak Suwaji untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin, barakallahu lana wa baraka alayka wa jama'a bainakum ma fi khair. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdasy syakirin wa hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Syarah, wa alif bainahuma kama alafta baina nabizina wa azwajih. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Sesudah akad nikah, saya Angga Kurnia Ardi binti Bapak Suwarto bin Bapak Suwarto berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Nur Khotimah bin Suwaji binti Suwaji dengan baik, Mu'asaraf bin Ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan sikhat taklid sebagai berikut. Apabila saya 1. Meninggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut, 2. Tidak memberi nafkah wajib kepada 3 bulan namanya, 3. Menyakiti badan atau jasmani istri saya, atau 4. Memberikan tidak memperdulikan istri saya 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatan diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat atau pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan tersebut saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkan badan amil zakat nasional setempat untuk keperluan ibadah sosial. Kerja 18 Oktober 2014. Angga Kurnia Ardi. Para Bapak Ibu perekan hormati, mengatakan bahwa kelampan isap kepulipun Saudari Nur Khotimah dan Angga Kurnia Ardi, alhamdulillah melampah saya wirujeng boten-boten aral setunggal pun apa. Selanjutnya kepada Saudara Angga Kurnia Ardi dan Saudari Nur Khotimah, mulai saat ini panjenengan berdua insyaallah sudah sah menjadi pasangan suami istri menurut tata cara agama Islam ataupun tata cara pemerintah yang berlaku sesuai dengan perundang-undangan. Pernikahan panjenengan berdua sudah tercatat resmi dalam register akta nikah di kantor urusan agama Kecamatan Kerjo.
Selanjutnya saudara Angga Kurniardi, Anda sebagai suami, sebagai kepala rumah tangga, Anda mempunyai tanggung jawab kepada istri Anda, kepada keluarga Anda dengan memberikan nafkah lahir maupun nafkah batin. Dan Mbak Nur Khotimah, Anda sebagai istri, sebagai pendamping suami, Anda juga mempunyai tanggung jawab menjaga kehormatan suami Anda, menjaga kehormatan keluarga Anda. Apabila kelak suatu saat ingin mengadakan acara keluarga, kepentingan keluarga, dibicarakan yang baik sekeluarga. Okay. Dumateng Bapak Suwaji, sebagai tiang sepuh saking putra putri panjenengan, panjenengan ugi tasih kagungan tanggung jawab maringi nasihat, maringi pitutur, maringi contoh dumateng putra putri panjenengan, panjenengan paringi tuntunan yang sesuai kalian aturan agami napa dene aturan nagari, supados mangke keluarganipun Mas Angga Kurniardi dan Mbak Nur Khotimah dados keluarga ingkang sae, saged mujudaken keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Lan bu pilihan kula makili panjenengan, mangki kesalahan, mangki lepetan kula nyuwun pangapunten, lan pasrah panjenengan dumateng kula wangsulaken dumateng panjenengan malih. Para Bapak Ibu, para ingkang kula hormati, kula ing mriki petugas kantor urusan agama Kecamatan Kerjo ing isin kesampun ngayahi tugas nyadat pernikahanipun Angga Kurniardi kaliyan Mbak Nur Khotimah. Mbok pilih anggen kula sami mriki nglampahi tugas manggih salah manggih lepat kula nyuwun samudra pangaksami. Salajengipun sak sampun acara dipun akhiri dan badhe langsung nyuwun pamit wangsul wonten kantor urusan agama Kecamatan Kerjo nglampahi tugas sanesipun. Kita akhirnya dicara ing siang kita wasan hamdalah sarengan alhamdulillahirrabbilalamin. Cekap semantin akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Temandu ing raus nugroho saking panguwasing kudrat saestu mahanane kabagyan kamulyan wonten ing swasana suka paragyan ing rina kalenggan pidiji Raton Dayak Timanggih Kayuwanan Lumadring Toto Cora Icap Hobul Icap Hobul yang serat mojo temanten sarimbit saking penjenahanipun Bapa Lukman ingkang mongko kinaryo cundoko saking catatan akta nikah saking Kecamatan Kerjo ngaturaken aging panuwun ingkang tanpa pepindhan mewah doa restu sagung para tamu mugiyo ndayani dumateng anak mas temanten sarimbit anggen nyo arso nyantangi baitaning braya tagung mugi inggil dumugi kisih ing kegayuhan jumbuh ingkang sarwi ginayuh sembodo kang sarwa jinongkon tepono kegudanganing tiyang sepuh anak anang anung anandityo saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Sagunging para tamu ingkang menantu ing kamulyan lumat dining toto corok kang mongko sampun sinengker saking keluarga ngancik kewolong toto corok engkeng ongko kalih perangan ongko kalih kanthi mekaten gungan engkeng kasuwun panjenenganipun saking baraya ageng keluarga gung panjenenganipun kadang bisang sutresno bapa Suwarto sekalian ibu Winarti ngengeti dereng wonten asma ingkang mongko sinarak wonten ing kintoko kanthi menika sumangga nuwun Cundoko Gung ingkang kinaryo Cundoko saking panjenenganipun kadang besang sutresna kepareng miyat saking palenggahan sawetawis ngaturaken babaring sedaya daring gonta kang mongko dereng kawijil saking para keluarga lumantar tata cara lung tinampen sawetawis kanthi menika sepindah malih boten ateges kawusing kelar ing reh tata krami awit dereng wonten asma ingkang sinarat nggih kanthi menika Cundoko Gung talange ngatur saking panjenenganipun kadang besan sutresna Bapa Suwarto sawetawis kula dherekaken miyat saking palenggahan kanthi menika mangke daya-daya tinampi kaliyan panjenenganipun ingkang manggugati lumantar Bapak Parsono kekalihipun priyagung ingkang nawung kridha ing madyaning sasana suka murih kasembadaning karsa
keparenga abnajeng wonten ing tiwanging wiworo ingkang sampun samekta kanthi menika sumangga nuwun sasana Pandhayawara kawula traken nuwun nuwun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amo batu. Panjenenganipun para pinisepuh aji sepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman. Dumateng panjenenganipun para lenggah kagung sekalipun ingkang mambet berbudi darmo. Panjenenganipun pangemban pangabating projo sadriyane negari mongko dados pandam. Pandoming para kawula dasih mugi saketo dados pengayomanipun sedaya para warga. Panjenenganipun santri kiai ustad menawa dene ustadzah ingkang rinten dados tansah semanding kitab suci wahyuning rahi mongko dados kiblat panuntuning panembah ingkang dipun mulyakake dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung kunjung dumateng panjenenganipun Bobo Suwaji sekalian ibu dalasan keluarga. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita sami mboten wonten kendhat-kendhatipun. Ngucapaken raos syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Ing antawisipun nikmat sehat menapa dene nikmat sempat sehingga kita sami tasih saged kempal silaturahim dari angestreni menggah wonten ing adicara walimatul urus wonten ing siang punika. Darasan boten kata lumpen. Salam darasan selawat kunjuk junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbebeli benjang wonten ing dinten akhir tansah kita tenggo-tenggo sapaanipun. Panjenenganipun para lenggah, panjenenganipun para tamu kagungan ibu, langkung-langkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bobo Suwaji sekalian ibu dalasan keluarga. Keparengan mriki kawula minangkani talanging basa rambatane ngatur sing panjenenganipun Rayi Mas Suwarto sekalian ibu saking Dusun Dumpul Desa Sumberjo Kecamatan Kerjono niki. Wonten ing acara sing menika lung dinampinipun pramila wonten ing mriki kula minangka wakil sekjenipun Mas Warto kepareng masraken riat mojo temanten jalu kunjuk wonten ngasanipun panjenenganipun Bobo Suwaji sekalian ibu dalasan keluarga ingkang sepindah saking panjenenganipun Rayi Mas Suwarto ngaturaken salam saha taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bobo Suwaji sekalian ibu dalasan keluarga kanthi fasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jagat ingkang salajengipun kula ngaturaken agung panuwun dumateng panjenenganipun para pinisepuh dalasan para lenggah langkung-langkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bobo Suwaji. Inggih saking doa restunipun
sopir kantor ridhanipun Allah Subhanahu wa taala panjenenganipun Rayi Mas Suwarto wonten ing siang menika saged ngarepaken Kang Putra wonten ing dusun Bandungan langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Suwaji sekalian Ibu dhasan keluarga. Mbok pilih saking panjenenganipun Rama Mas Suwarto wonten ing siang menika ngajengaken pepetangan ingkang sampun sami sarujukipun pramila wonten ing menika saking panjenenganipun Rama Suwarto ngaturaken riat mojo temanten jalu. Mbok pilih saking panjenenganipun Rama Suwarto wonten ing siang menika anggenipun ngarepaken Kang Putra boten dipun kanteni menapa-menapa. Namung sawetawis wonten ing kala wau saking panjenenganipun Mas Suwarto namung beto sawetawis ubo ramping wingking. Pramila mbok bilih wonten lepat saking panjenenganipun Rayi Mas Suwarto mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangaksami. Mbok bilih wonten ing siang menika saking panjenenganipun Rayi Mas Suwarto ugi titip salah satu galing amplop namun isinipun pinten lan sepinten bobotipun saya kula piyambak mboten mangertosi mangke katur panjenenganipun Bapak Suwaji wonten panjenengan sampun saking panjenenganipun Rayi Mas Suwarto sedaya saking panjenenganipun Rayi Mas Suwarto ambon dipun sepinten bobotipun lan pinten kathahipun menika namung sarana kemawon anggenipun sowan panjenenganipun Rayi Mas Suwarto wonten ing ngarsanipun panjenenganipun Bapak Suwaji lan mbok bilih ditilaksana prastawa ganti dawuh muriat mojo temen saribit sampun tungkap sanging panjenenganipun Rayi Mas Suwarto namung derek wonten ngarsanipun Bapak Suwaji mugi-mugi mangke dawuh muriat mojo temen saribit tansah mangke rayi wirjeng nirboyo nirwikoro niring sambikolo berkaitan selanjutnya pun mbok bilih mangke ditilaksana prastawa gati dawuh muriat mojo temanten saribit sampun paripurno dalasan anggenipun wonten ing siang menika sampun paripurno panjenenganipun Rayi Mas Suwarto daya-daya nyuwun pamit lumengser saking dalem pawiwahan saigo mugi-mugi keluarga saking dubul lampahipun wonten ing margi tansah mangke rayi wirjeng nirboyo nirwikoro niring sambikolo ingkang pungkasan saking panjenenganipun Mas Suwarto nyuwun mbok bilih riat mojo temanten sarimbit sak paripurnanipun pawiyan ing siang menika mbok bilih mangke mapan wonten ing Bandungan riat mojo temanten sarimbit nyuwun mbok bilih wonten ing mriki khususipun temanten panjenenganipun Bapak Suwaji dan keluarga minggahipun keluarga ageng wonten ing Bandungan mugi kersa paring pitedah masa borong anggenipun gula wentah Sri Atmojo Temanten Sarimbit mangke. Ewadene mangke Sri Atmojo Temanten Sarimbit mapan wonten dhumpul mesdinipun dados tanggal jawipun panjenenganipun Rayi Mas Suwarto dalasan keluarga ageng wonten ing dhumpul. Panjenenganipun para lenggah, panjenenganipun para tamu kagem sedaya pinanganan saking hormatan mbok bilih mboten wicaksana dalasan mboten pantes. Kula matur kathah wonten ngarsa panjenengan sami awit inggih saking kawontenan. Lan mbok bilih angin kula matur minangka talangi basa rambatane ngatur Adi Mas Suwarto kathah kelepatan dalasan tumpang suh. Anggen kula ngatur basa kawula pribadi nyuwun pangapunten ingkang saagem-agemipun. Wassalamualaikum bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad amma ba'd. Kunjuk para pinisepuh sesepuh ingkang kinabekten. Sanggo para tamu ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Duta Saroyo saking Bapak Suwarto ingkang nembe kemawon atur pangandikan ingkang sampun kapengker.
kalilonono kaulo minongko sesulih saking roko mas suwaci mbak yu Suparwi keparenga caos waluyan gati mengga atur pangantikan ingkang sampun kawuri. Inggih sadherekipun monggo mboten kendhat anggen kita raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ridhanipun kita saged silaturahim wonten ing acara walimatul urus ing siang punika. Ing salajengipun saking Roko Mas Suwaji Mbak Yusuf Parwi kanthi raos syukur saha ridhanipun Allah kala wau dene kasembadan ing sedya wiwit purwa madya saha wasananing kati. Ing sepindhah ngaturaken wilujeng rawuh dumateng Bapak Suwarto Ibu Winarti Sagutra Kulawangsa ingkang saking Dumpul Desa Sumberjo Kecamatan Kerjo estu krawuhan tiga sami ngeterpi winanci ingkang sekelangkung prayogi. Ing salajengipun salam takbil ingkang kaaturaken kawula tampi kanthi bingahing manah soho wasilah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dawa sesami-sami mugi ridhanipun Allah tansah kajiwa kasarira ing kita sedaya. Ing salajengipun babakan pepetangan ingkang sampun kumathok ing wekdal punika anak Mas Angga Kurnia Adi ingkang kapasrahaken kawula tampi kanthi bingahing manah estu sedaya kula wau ndadosaken raos bombong birawangane manah ing sekelangkung ageng ingkang tundhonipun kasembatan ing kasedya. Wontene ijab kabulipun ingkang sampun kelampahan kala wau estu kanthi ridhanipun Allah saha doa restu para lenggah sami sami-sami kita sedya ing sedayanipun kasembatan ing pengkeripun. Mboten sanes anak kula Nur Khatimah ingkang estu-estu kadhapaken kala wau ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah jumbuh kali kegayuhan kita sedaya para sepuh. Ing salajengipun ugi atur peparing ingkang maneka warni kasebat ing wau ngajeng awujud boga arta menapa dene busana ingkang saestu sedaya kula wau kita tampi kanthi kabingahan ingkang sekelangkung ageng ndadosaken pangenteng-enteng sesanggupan kawula saha ndadosaken kekancinganipun anggen kita pasedirian ing wekdal punika saha ing selajeng-lajengipun. Wontene anggen kita ngayahi wajib ijab kabulipun kawula borongaken dumateng Bapak petugas saking Kantor Urusan Agama Kecamatan Kerjo ingkang nembe kemawon kaleksanan kanthi rancak boten wonten rubeda punapa-punapa. Ing salajengipun kerawuhan Bapak Ibu sedaya estu ndadosaken bingahing manah kula sabrayat ageng ingkang boten sanes sami-sami kita nyuwun wonten ngarsanipun Allah mugi-mugi kasembatan ing karya saha sedya sedayanipun. Ing salajengipun anggen kula nampi kerawuhan tiga sami estu kathah kirang saha cicir kecewet sedaya kekirangan lumantar kawula diagung ing pangaksami. Ing salajengipun anak Mas Temanten Sarimbit mbok bilih cumondhok wonten ing griya Bandungan kawula sabrayat ageng namung sagaduk kawula badhe kula wentah paring sesuluh menapa dene teteken murih tinemu ingkang sinedya ing sedayanipun anggenipun gebyur wonten ing samudraning bebrayan ageng. Kosok wangsulipun mbok bilih cumondhok wonten ing dalem Dumpul kasumanggaan sawetahipun Bapak Suwarto Ibu Sunarti
minggahipun para keluarga ing Dumpul. Ing salajengipun saparipurnanipun pepanggihan ing siang punika, Bapak Suwarto, Ibu Winarti ingkang kepareng lumengser, kawula namung nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi estu saged pinanggih dumateng keluarganipun piyambak-piyambak. Semanten ugi kawula pribadi ingkang ngaturaken kathah sanget cicir cewet kuciwaning atur, boten damel renanging penggalih panjenengan sami diagung pangaksami. Ing akhiripun billahi taufik wal hidayah wa ridho warinaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi purno nerboyo niskala kawedhaing pangantik kelung tinampen pangantikan pasrah apun-apun cangkep upo rampi kinarjo cangkepeng palakrama anak mas temanten kakung sinebat Adimas Angga Kurnia Arti yang kini pun sampung sembodo ancatuk romo kusumaning ayu Nur Khotimah ing rino kalenggahan biji sagung ing para tamu ingkang winantu ing kamulyan winantu ing pasedahan sawetawis lumat dening tata cara laju setunggal moko sawiji tumugi teleng ing paregyan pawiwahan wisudan panglimatul ulus sejatan ing mangku ganti ngengeti bombong jroning tiastan kawijiling lesan pangandikan atur manem brama mangayu bagya panthi menika laju kewala lumat dening tata cara ingkang mangka sampun sinengker sinanggit saking para keluarga. Kanthi mekaten laju kewala lumat dening atur manem brama mangayu bagya kerawan sagung para tamu langkung-langkung kadang pisang sutresno panjenenganipun Bapak Suwarto Ibu Winarti cangkep pendherek ingkang sampun kepareng lenggah wonten sasana pahargyan kanthi menika sumangga nuwun gungan saking Kang Mangku Gati kunjuk ingkang winantu ing kamulyan panjenenganipun Bapak Toni Nurprapto panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kuto sawetawis kepareng miyat saking palenggahan keparengipun ngaturaken babaring sejawudaring konto ingkang dereng kawijil saking Kang Mangku Gati lumantar tata cara mangayu bagya sagunging para tamu murid kasempatan ing karsa sumangga nuwun sasana pandyawara kawula aturaken wonten sasana sinengker nuwun kawula dhekaken sumangga nuwun. Pun para bini sepuh, aji sepuh, sesepuh ingkang kinabekten dumateng para tamu kagung mewah putri ingkang kula hormati ugi dumateng para mudha taruna ingkang tansah kula banggaaken boten kalumpen dumateng para pangombyong temanten kagung saking Dumpul Desa Sumberjo Kecamatan Kerjo Kabupaten Karanganyar ingkang kula tresnani ugi sumangga saderengipun kula matur kula dherekaken sami-sami muji dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun maringi rahmat dalasan inayahipun ugi kawulujengan kesehatan dumateng kita sedaya katitih kula kalih panjenengan saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapak Suwaji ingkang manggugati menika kanthi wilujeng boten wonten piwalangan punapa. Para rawuh kagung mewah putri ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Suwaji ingkang manggugati mboten saged matur piyambak wonten ngajeng panjenengan lumantar kula ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan kanthi medhekanipun penggalih panjenengan piyambak-piyambak ugi salajengipun panjenenganipun Bapak Suwaji ingkang manggugati ngaturaken matur nuwun ingkang saagem-agemipun dumateng para rawuh kagung miwah putri sedaya amargi panjenengan sedaya sampun purun ngrawuhi anggenipun hamenggugatipun Bapak Suwaji sekalian saperlu badhe nyuwun donga pangestu amargi sampun ndhaupaken putrinipun inggih menika Roro Ayu Nur Khotimah
saking Dusun Bandungan, Desa Kutho, Kecamatan Kerjo, Kabupaten Karanganyar, dhaup kalian Roko Mas Angga Kurnia Ardi, putranipun Bapak Suwarto, Ibu Winarti, saking Dumpul, Desa Sumberjo, Kecamatan Kerjo, Kabupaten Karanganyar. Alhamdulillah, alhamdulillah, ijab kabulipun sampun kalampan, kanthi wujeng boten-wonten piwalangan punapa. Para rawuh kagung wiwah putri ingkang kulhormati, mbok bilih wonten ngajengan panjenengan sampun wonten daharan dalasan unjukan, sumangga dipun rahabi malih, dipun hambali malih kanthi medhekanipun penggalih panjenengan piyambak-piyambak. Para rawuh kagung wiwah putri ingkang kulhormati, panjenenganipun Bapak Suwaji ingkang hamba gugati ngaturaken matur nuwun ingkang saagung-agungipun dumateng para rawuh kagung miwah putri sedaya sanak kadang tangga tepalih mudha taruna ingkang sampun purun biyantu anggenipun hamba gugatinipun Bapak Suwaji Ibu Suparmi Ibu Suparwi. Panjenenganipun Bapak Suwaji ingkang megugati mboten saged piwales punapa-punapa dumateng kabecikanipun panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung ingkang maringi dumateng kabecikanipun panjenengan sedaya. Para rawuh kagung wiwah putri ingkang kula hormati, mbok bilih mboten kathah-kathah anggen kula matur, mbok menawi wonten tutur atur kula kirang sibasita kula nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Tutipun atur akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Kawedaring pangandikan saking kang mangku ganti lumantar dika ingkang penentu ing kamulyan jenenganipun Bapak Kepala Desa Kutho manggih kawilujengan sing lar engrah tok rame saestu jurung pantung kau ingkang sungkasun saking kemangku gati katur penjenanipun porolang ngeh ingkang wenantu ingkang mulayan mugion dayani dumateng penjenanipun hajatan Bapak Suwaji sekalian penjenanipun Ibu Suparwi ing hari kalenggahan sagung ing porolang ngeh ingkang wenantu ingkang mulayan atus dini lumat dining toto coros tunggal mpokoh sawiji kasembatan kanthi wilujeng wonten ing swasana suka paharagyan wisuden Sriatmaja Temanten Sarimbit kanthi menika kinarya nyuwak sepining swasana atur mangayu bagya titih purna kanthi mekaten kunjuk teman-teman dari Ivy ingkang mungko nderek ngaturaken sugata panglipur sowan wonten ngarsa panjenengan ngaturaken ucapan selamat untuk mempelai berdua dan selamat kagem panjenenganipun Pak Waji sekeluarga menika wonten teman-teman dari IV Nasid dari kampus IAIN Surakarta kanthi mekaten semoga sasana caos sugata panglipur kula aturaken panjenenganipun ingkang winantu ingkang mulyan Roko Mas Lutfi bareng pratitisaken lumadining tata cara hiburan sekedar anggenipun kagungan hajat jenengipun Pak Suwaji putra keluarga ageng semoga nuwun kawula aturaken. Cek.
Cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari tim Nasyid, IV Nasyid dari Solo ya. Dari Solo. Umumnya. Gak cuma IAIN ya. IAIN, UMS, UNS. Ya itu. Ya, sekali selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai Mbak Nur Khotimah sama Mas Angga. Semoga kita cepat menyusul. Amin. Gak, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bahwasanya memang seorang laki-laki dan seorang perempuan itu diciptakan untuk memang saling berdampingan. Dan kita diciptakan berbangsa-bangsa dan bernegara-negara itu untuk saling mengenal dan benar, kemudian berpasangan. Oke, untuk itu lagu pertama dari tim Ivy Nasyid, lagu tentang bagaimana perjuangan seorang mencari pendampingnya ya, yaitu Duhai Pendampingku. Selamat mendengarkan. Tersimpan cinta yang suci, terbangun dalam pernikahan dari mega dunia. Meski tak terbiasa hidup tanpa beli, namun kau ikhlas hidup bersahaja.
Cik, ya itu lagi lagu dari kita ya, dua pendamingku. Semoga nanti Mbak Nur Khotimah sama Mas Angga selalu menjadi pendamping yang tak lekang oleh waktu, weh. Sampai amin, akhir zaman. Amin. Mendapatkan momongan yang banyak. Amin. Berapa? Iya kan ya, namanya tujuan dari pernikahan itu kan. Kira-kira berapa sih? Iya, terserah ya. Tujuan dari pernikahan Bapak Ibu kan itu untuk mempertahankan keturunan. Ya. Dan keturunan itu memang dianjurkan yang banyak. Ya. Asalkan bisa menghidupinya. Ya, untuk selanjutnya. Oh, mungkin lagu dari kami lagi. Iya, lagu request dari pihak keluarga. Oh iya. Jadi mungkin Mbak Nur Khotimah sama mana ya? Pengantinnya yang mana? Oh itu. Di bawah ya, Mas. Di bawah ya. Jadi wanita itu diibaratkan laksana mutiara yang tersimpan baik. Yes. Dalam surat Al-Waqi'ah ayat 13 ya. Kamsalilul ilmaknun. Yes, seperti itu. Ya itu. Dan wanita itu ibarat permata. Adunya mata ono khairu mata ugal maratus solihah. Sebaik-baik harta di wanita paling berharga di dunia adalah wanita yang solihah. Dan wanita itu ya, wanita yang merasa wanita di sini. Wanita ibarat kaca. Kaca yang berdebu. Jadi ketika marah, jadi Bapak Ibu yang sudah punya berkeluarga, mungkin yang ketika marah itu jejar kewa ibaratnya. Karena wanita itu memang kita harus mengikuti alurnya. Wanita itu terbuat dari tulang rusuk pria. Dan tulang rusuk itu tidak selamanya lurus. Agak bengkong sedikit, jadi kita harus mengikutinya sebagai seorang pria. Oke, langsung saja lagu kedua dari kami, Kaca yang Berdebu dari Maidani. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Kaca yang berdebu ya, jadi wanita seperti ibarat kaca yang berdebu. Nah, oke, langsung aja selanjutnya lagu dari ini agak pop tapi nyentrik religi ya. Jadi bahwasanya dalam pernikahan pasti itu ada sebuah janji, ya. Dan janji itu harus mempunyai sesuatu ikatan yang suci. Oke, lagu dari kami selanjutnya, Janji Suci. Janji Suci dari Yofi Anuno. Mengulang untuk meminta satu keyakinan hati.
tadi adalah janji yeah. suci ya. Sekali. Terus kemudian selamat menikmati hidangan yang sudah disuguhkan oleh para tamu. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan. Kemudian lagu selanjutnya. Lagu selanjutnya, Mas. Masih tentang religi ya. Masih tentang religi romantis. Romantis. Aku ingin mencintai. Aku ingin mencintai. Masih ada satu acara foto-foto sementara kami aturkan paroko yang foto dulu, nanti bisa dilanjut sagunging para tamu ingkang gunantu ingkang mulyan, atur cecolo lumadening tata cara foto pangeston arsa kapurwakan pandhe menika tinarbuka ingkang sepisan mangke panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kuto kalajengaken Bapak Sekdes Kuto
sawetawis kepareng saged ingkang putra temanten sarimbit mugiya paringa donga pangestu lumantar putra keluarga sawetawis. Kanthi mekaten sumangga panjenenganipun Bapak Kepala Desa sekalian laju kewala saged ingkang putra mugiya paringa donga pangestu lumantar putra keluarga mekaten. Laju panjenenganipun Bapak Sekdes Kutha Sarimbit bilih wonten bilih mboten wonten mangke sekalian among rawuh Bapak Parsono wis sakit. Kalajeng panjenenganipun Bapak Kadus Bandungan mangke paripurna panjenenganipun Bapak Kadus Bandungan laju saking baraya ageng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suwarto sekalian Ibu Winarti wingking saking Talatah Dumpul Sumberjo Kerja Karanganyar. Ingkang monggo asma sinerat wonten ing kintoko ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Bayan sekalian laju panjenenganipun Pak Parno Mbah Sarmi dalah panjenenganipun Pak Maryadi Pak Aris Pak Suroso Pak Kliwon Pak Amat Pak Udin kelajeng panjenenganipun Pak Narto panjenenganipun Bapak Samiran dalah Bapak Dadyo mewah Bapak Warto tan kantun Bapak Cipto Warsono Bapak Paimin Bapak Pagiman RT kinarya petit panjenenganipun Bapak Somin sedaya sekalian kanthi mekaten murih kasembadan ing karsa sumangga putu pangeston lumantar jalur jinawil kewala kapratitisaken saking keluarga ageng kadang pisang sutresna kanthi mekaten sumangga nuwun kula dherekaken sak cekapipun mekaten. Ini kunjuk teman-teman dari IV Solo. Berhubung ini ada artis atau biduan vokalis dari Savana, sekalian mohon doa restu dari temanten berdua Genduk Ayu Sepi. Ini untuk kasih doa restu buat mempelai berdua. Yuk dipersembahkan sebuah lagu yang sesuai dengan suasana. Nah,